kaya dalu aras abyor sorot lintang kanggo medhap tiste sonya matya ratri lumrang gantaning puspita karang yawaning putyanira sang dwija wara mrengeng lir swaraning matu branta manungsung sarining kembang sira pingsang dipangarku kumantos sing dalu jroning ratri drewenen kacarita amung sang Hyang Pratangga mati jedul saking brang wetan kalengan mega sarta gunung-gunung marandri ingkang bisa merbawani jagat raya dupi tantas sing kamantian diwasanira wau kawususan jinipun sing anjing guru-guru Sukra Mangkara tumpak minta tete kanapa sumawra cita anggara rakata Buddha Maisara Spati mintuna eka dwi trisatara pansa sacapta asta nawadasa ungung apa tandha kang guru-guru nalika semana mungkin arya ngormati wijelar wapana kawan Kelurahan Semar Badrana iki lurah Nala Garing Kelurahan Petruk Kanthong Blong Semawon Kelurahan Bagong nalika semanten sami gujekan madaning Lasara Rombok kocaping mangke medal tlatah ngeksi gondo saning taloka kadhe langit janing taloka kadhe langit nambang tepas sulayan tano pamenika
Hop. Matur sembah nuwun. Endi catetane mau? Goleki catetane alhamdulillah nggih nyuwun pangapunten nek Petruk le medal pun jam sementen Oh iya. Ora apa-apa, cenyahan iki wayah-wayah. Kok dolunga dhewe-dhewe ta iki. Ya gentenan to ya, wah jan. Ha iki ngonek-ngonekne selendang biru ora ana sing ngempul. Oh iya. Matur sembah nuwun nderek mangayu bagya awit sampun kelampah. Wis ora ana wong. Wis isih akeh sing. Isih nek 100 wae ana alhamdulillah. Awit sampun kaleksanan inggih menika launching badan usaha milik Kalurahan Bersama utawi BUM Desa Bersama. Matur sembah nuwun sekabupaten Gunung Kidul ingkang baken kula namung nderek njurung pamuji kemawon. Njurung pamuji mugi-mugi sedaya menika kula wau saged migunani tumrap sedaya para warga masyarakat ing sak Gunung Kidul. Ndayani tuwin saged memfasilitasi sedaya kemawon ingkang betahaken lan saged ndadosaken berkah barokah kagem para warga masyarakat kalian BUM Desma. Matur sembah nuwun. Cekal manten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki sowan Semir kae sajak ana wigati matur nuwun. Iki urung apa-apa kok wis arep tunjung. Matur nuwun. Ning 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 nong nong nong. Sapa kae sing nabung kae? Adipati Ayah Griwa. Oh iya. Iki karo tak ngenalke yoga ya mbok menawa warga kene wis padha priksa karang ya yoga-yoga kuwi sabane turut TBG. Turut TBG nggon gudang kuwi lho nggon kabel-kabel. Ngrikiti kabel. Kuwi sing wis nek kowe wis genah wong kowe pengurus kene kaya wis ora tak kenalne. Sing ngempul kae mbok menawa arang-arang sowan mrene ning TBG ya karang ya. Kae Piyayi Mbrebah Sendang Tirta. Mbok menawa iki. Wong Ngayogyakarta. Terus kae sing lagi teko iki Mas Pinto. Piyayi Nusa Kambangan. Iya. Iki sakrep rencana arep pengadaan seragam yoga, lengene cendhek kabeh, terus mburi warna oranye lho, terus mburine tahanan bojo ngono. Saben wong ana nomor punggunge dhewe-dhewe. Tenan. Sesuk arek koordinasi aku. Pokokan iya kok kabeh wis pokoke. Kadhep tosma aku nyawang selendang biru. Ayo apa? Yoga ki anggere kompak. Anyelaki, nek ki pun lak kon ngono, anyelaki. Kowe iki pol nek men arep apal larasan, kuwi gender kuwi pok lebur terus pok ombe, engko mendarah daging larasan. Dadi metode pondok nek arep ngapalke Quran ngono kae utawa tulisan bacaan tertentu. Engko diobong terus diunjuk, engko iso apal.
nganyelaki monggo Mbak Anggi. Kajengipun apa kajenge kayune kersanipun Mas Roni kersane seneng. Ha iya. Oh iya. Monggo Mas, Mas. Monggo Mbak Ron, Mbak Anggi. Iya. Mbak Anggi napa? Mas Roni. Jenengan Mbak Anggi to. Pol menengo iki ditunggoki bojomu ora. Iki ngene iki sengaja aja kompak ngono lho. Men Mas Roni iki salah tingkah. Mangga. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki. Hari iki ditunggoki kakangku ngunut Mas Gilang iki engko takon mrono, takon live TikTok. Malah dipentelengi aku. Nora tekan mung cendhek. Batin setiamu. Nora tekan batin setiamu. Iki ana sing nggawa buntut barang iki ta cae. Heeh, mangga Mbak Anggi langsung masukke srepek. Tatapono janjimu selendang biru. Ora ngawur. Ya ben. Sing nyeseke aku sing nyewuk ya aku. Oh iya. Reking pokoke. Iki mengko to, Reng? Apa? Rencana. Iya. Ya ora mung rencana, iki mengko bakal kasembadan. Nalikane wis songo karo menyura, demong iki cepete kaya kenong. Oh iya. Dadi sampak songo kae tok trok dilek ne no ngarep mateni wong nyaron to. Ya ben aku weruh kuwi tersia-sia ki seneng. Ya ora kena tak boikot. Alatmu tak boikot. Tinggal kene. Ha iya wis pokoke men nganti nyaran ki nganti kaya wong epilepsi. Iya. Aku seneng nek ngelarani wong kuwi. Ya ora apa-apa. Ya ora mung mergo sekedar sia-sia ki ora. Ning wong kono ki aku ki ditinggalane ning kono. Ha iya. Ki urung dibalekke. Ha ya dadi ya le nyaur ngono-ngono kuwi. Ha iya. Ya aja kaget. Ha iya ora apa. Kula nuwun, Tru. Monggo. Wis jan wis. Ayo karang nek wis esuk-esukan ngene iki ya karang usume ketiga. Ha iya, mukane adem. Ha iya. Ya ora mokal kok. Ya ora mokal, ora aneh. Iya. Karang ngene ketiga iki jan adem tenan. Adem tenan. Iya apa? Sindan-sindan delik-delik ngoyo. Ha iya. Ngapa Bima ya yo? Udu, Ding. Kakangne Bima kok kae. Ha iya. Iki mawon pamundutan. Apa? Pelok larase. Oh iya. Panyuwunan. Oh iya. Iki panyuwunan. Ha iya. Saka iki lho sing gawe keprakku iki. Oh iya. Mas Dewa Agung. Dewa Agung.
Iwang Pikulun Bathara Dewa Agung. Hoi. Mas Dewa Agung, iki si piyayine nonton mriksani streaming. Ha ya sinambi ngopi. Heeh. Ha ya le, iki aku wis rada suwe sawetara ora ngrungokke suarane Mega. Oh ya kon nembang apa? Ya tak kon nembang apa dhek iki Star Guest. Oh, Guest Star. King of Ngujiwit. Ya nek wedok ki Queen. Oh iya, ya rajane Ngujiwit, anu Ngujiwat. Oh iya. Ayo ngadeg. Ndung-mendung. Kok sageleme dhewe ndang-dung. Ayo nek tak celuk Mega malah mendeli. Ha iya. Wah, dadak ngedruk bumi. Ha iya. Ayo widayane ngono kuwi. Nggih ngaturaken wilujeng enjang Mas Dan. Wilujeng enjang Mas Dan. Oh ya rada ora krungu. Lha kowe muni Mas Dal meng tobatin. Ya ora dasare. Pagi juga, Dedek. Ah iya. Arep nembang apa sayang? Lho. Oh ya ora to wajare nek apa wong tuwa karo apa sing luwih enom ku ya ngono kuwi. Ha iya. Ngrasa tuwa apa? Wah, aku wis luka kene iki tuwa. Yanto apa Yanti jan. Iki ngujiwat. Oh iya. Ngagem bawa napa mboten? Kaya nganggo men dendi ber. Ha iya. Iki si ber ndelok ora iki tak takon ndelok streaming. Ha iya. Si ber wingi ngejak aku nyate. Ha ya karo si kakangku Hanan kuwi. Ha iya. Si ber niku sine entah mantar ah. Mantar. Si ber kae kowe wah kowe sok ora ndelok TikTok kowe wah paet kowe. Ora aku ndeloke kamu. Wah. Aja ngono ta. Lah piye ta? Aja ngono ta, iki ning nggon tempat umum. Lah terus? Ya engko bae nek ning mburi. Lho. Gak bahaya ta? Aku nek krungu wong muni lho gak bahaya ngono iki tak saduk lambene. Ayo karo ora. Ayo berdi bawani. Ya. Doni Mas Mustika Ning juang ning wang. Ning tembak. Ya ora apa, ngene iki to. Kuwi dhisik tau kuwi karang wong ya wong ki nek jahil tur nakal. Ha iki wayang dalange to. Ora. Dia nabuh kendang. Terus mik kendang ngono kuwi dienggo ngono berarti perwang ngono kuwi. Tukang ngeson opo ngono. Nyeni. Dendi ber. Iya. Iya kayak ora malah kene iki ngenteni kok malah.
Tu. Tresnaku sundal wiyati Dendi tenan ber suaramu ber. Piye apa ora to ndangdutke apa ora to langgamke? DJ. Ora sisan metal. Halo Bima. Heeh. Oh, itu Kakak. Ora turu to kowe? Oh ya. Eneng kono ya. Wis jajan urung kowe? Wis jajan urung? Njaluk Kak, ngono lho. Nah. Ya nyang, nggo jajan ya. Nyang ki. Ya rene. Ranting. Ayo saiki to ya. Nek mengko wae dienggo aku lho. Bimo, Hui. Nah iki lho. Salaman sik karo oh ya wis kono. Ayo metal lap-lap kuci mati. Sama
wis anggene iki apik tenan. Lho kok laire wis anggene piye to? Ya. Bayi tabung. Jenengan ki pun rampet le ujian lho, Mas. Wis, lah kepiye? Oh, ganti aku ngono lho, Mas. Ya syukur. Semangat ya ujiane, ora oleh. Iya, makasih. Ora oleh kendur. Mulane kok aja tancep kayane aja esuk-esuk aku ujiane. Saiki engko to? Oh ya wis. Iya. Wis kek bar iki kek kowe kek tunjung. Tunjung ning ponjong. Karo kancamu. Kakak, ndi wong engke? Sanapa Ya, ya. Hop. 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 Ya, matur nuwun kowe. Nggih, sampun. Kowe sing semangat lho ujiane kowe sinau urung ora? Lah iki lho nggawa nganu soal lho wis tak garap. Endi ora? Ora ndelok. Ora ngono sok ngawur kok reti salah ora piye. Oh iki oh gampang iki. Heeh. Gampang. Iki digawa nggo kepekan. Ya ora. Tak belakane ya Pak Bu Guru iki do mirsani. Nggih. Aku wingi nggarap bahasa Inggris nggawa kepekan nggih. Tenan iki nggarap IPA nggawa kepekan. Kok nggawa kepekan piye to? Bahasa Indonesia nggawa kepekan. Dadi ABC niku tak tulis mergo kan soalnya wis tau digarap. Lho. Oke, kamerane nyoteng Nek aku gurune ora tak unggahke. Wah. Ya aja ding kethokan kok iki kok ya. Lah nek aku gurune kan iso ketemu terus Oh ngono. iya. Berarti ora tak unggahke. Yo. Wah, lek Surawan. Iki lagu nggo jenengan ya, Lek. Sampun Mas Dah. Matur